sedih kula selalu mikiri cinta beli pasti sing pasti ya Kang Ajawati kanggo Bapak Ibu panitia stres pikiran labot pengen ketemuan cuma mung bisa SMS-an jodoh pancen kejem ora bisa nabungaken gawe kula layat cinta sing sabar sayang yen to kita wong loro iku ndone kesabaran mudah-mudahan kita bakal setia kanggo selawase dadi sawiji selawase bebarengan salam spesial salam kangene kanggo Kakang Prabu Nesno Kemang senajan kula sampe nangis geti beli mungkin kula bisa duweni beli mungkin tepung dadi sawiji timuju demene kula ora bisa mari senajan kakang wis duwe rabi batin balik bae ning sampean kula beli sanggup ngilangaken sampean kula sengsara kesiksa cinta badui stres pikiran labot pengen ketemu kanggo Bunda Oji cuma mung bisa Bunda SMS-an Nokela jodoh pancen kejem ora bisa nabung